Wes, penak apa rong iki? Aku iki rene malah kaya karo wudu lho, Pak. Ya padasane sing ndi? Kaya piye lho. Tenanan apa ora? Iya ya. Aku masak. Among ati pamit. Lungguh, las ya, lungguh. Tane. Penak. Urung kok Pak. Aduh, wis. Oh, ngapa? Kentekan banyu. Esok. Lho, iki mau nang to? Tak kira kalenan kono iki mau. Luput pisan kenapi. Mandur tindak mayro ingkang minulya ingkang kepareng asta bilane Pak Sucan sedherek Winantos Gresik Desa Kademangan Karanglulur Sukorejo Ponorogo inipun Bapak Winto Darsono menggah lampahing upacara penyerahan tokoh wayang ingkang inti kalenggan samekin sumedya katindakaken dening Ki Demang Samuri kang kepareng asta Songsong Agung Kademangan Karanglulur Sukorejo Ponorogo kunjuk dhateng Ki Dalang Minto Darsono mila mekaten kunjuk dhateng kadang kula ingkang pinanggenah angasta paraga ringgit penyerahan tokoh wayang Raden Janoko saking ingkang minulya punika Bapak Sampun ingkang kepareng asta Songsong Agung ingkang Kademangan Karanglulur Sukorejo Ponorogo tunjuk dhateng Ki Dalang Minto Darsono kairing kritaning para kadang Sekar Agung Indonesia saking
ya langening kalang iwana garepan amuncar tinon lerek kekunang surem sorot tetan padang kapelang pacaring purnaming gegono dasare mangsa ketika bima hanawang ringojo ngancala aseneng karya wigana mewah isine wana suwun Prabdata Pitana Prahayu sagung dumadi Prahayu sagung bawana narbuka wiwaraning kandha sinartan pangesti luhuring kagunan hangesti kuncaraning bebrayan hamiwiti lakon saratri kapiji saking serat Mahabharata lah menika gumalaring kang ringgit purwa dalang ingkang minangka dutaning Gusti hanyulahake wayang wayang minangka wewayanganing urip ala becik bener luput wis kacakup negari pundi menika ingkang minangka perwakaning kandha negari satunggal darbe nama sedasa muhur ing negara Hastina Gajahaya Liman Benawi ya ing Kuru Janggala pantes
yen to praja Hastina pinarya purwaning carita karana dumadi saking bumingkeng bebanjaran. Sinala sungapaning toya benawi tinamblung mbak ing samudra biru moyeng kengelangut tatanpa pagut. Pegating paningal kepantok uruting cakra wala waneh cakri ing gisik saweneh kinebing jurang cerung sela karang kinepung susuing pek sinawet yang sarang durung wonten ugi pasisir anter sasana jembar kebekaning pasir gumelar ginaris pinggir tanem tuwuh ingkang angrembuyung royo-royo karang kitri ruwir-wironing klapa pratandha bumi subur paseten mawur sadengah ingkang tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampahing ingkang mijil saking sendang-sendang ingkang mening tirtane pinara praplayune tinampi waduk binendung bendung kinarya ngileni sawah yang pategalaning Narakisma wekal pangoreng tetanen bebasan tanana bumi sacengkang ingkang sela sadaya tinanduran tanem tuwuh ingkang murakabi pandya Batari Sri Aglar Gumelar Yayah Rukmi Sari ingkang pinangging Pratiwi pategane kaya mangklung witane pala kapendhem pala kasimpar pala gumandul yang pala wija cinawi tetukulan jejam pikeng warni-warni temah agawe kasarasaning diri ingoning raja kaya pitik iwin sangsaya ngrembaka kaya ing siang aglaring pangunan datan pocinanjangan wanci serap surya samya mulih mring kandange sowan-sowan nalika samana tanana carane kandhang nganggo pinancing parang lebet tebih tindak durjana juti sedaya samya sayep saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa kelawan negari wanaga mimbanging gunung hanggung rineksa murih lestari run tumurun trah tumarah jaduregu regenging lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti janma sapraja samya sampet ing sesanggeman sepen saking tanduk sangsaya sinangusya tebih ing wada winada hanane mung sarwi samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji semapan jejibaning kang piniji temah awujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kanthi lambaran jiwa nunggal basa lan nunggal negara para nayaka bebaning praja racak kontat kautaman limpat ing kawruh pramoning peningal kang sarta tansah mbudidaya kuncaraning bangsa luhuring Narendra
Sinten kejujur ing nata ingkang mangkoni bumi Hastina. Tetrewasana pilaning dewi-dewi ning ingkang ajejuluk Sang Maha Prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana, ya Prabu Jaka Pitana, Prabu Tripamangsa, Prabu Gendari Suta, ya Sang Prabu Dresta Rastratmaja. Duryudana teges narendra ingkang rosing pamuja, yen Suyudana sinuyudan dening para kadang. Jaka Pitana nadyan taksih jejaka wis kajumenengake nata. Tripamangsa pinarya pepenget lairing Sang Prabu Dampit iga nenggih Sang Duryudana. Sang Dursasana lawan ingkang rayi kusumaning ayu Dewi Dursirawati. Gendari Suta-sutaning Dewi Gendari Dresta Rastratmaja majane Sang Adipati Drestarata. Sinten ingkang kaparang adhep Brahmana Sukalima Dahyang Drona Persikumbayana ya Sang Bharatwaja Suta. Sumambung wingking Kengraka Narendra nganggo Sang Karna Basusena ya Sang Suryatmaja. Tanggiri simbaning patih Hastina Rekyang patih Harya Sangkuni ya Sang Harya Suman. Dene kang keparang wingking kang rai satring tirta tinalang Raden Kartamarma. Ngangklongake jangga nelingaken Karna ing cipta muhung. Ngantuang tuwijring sabda saking Sang Narapati. Didhem permanem pasewakan Hastina tanana kang sami ngabawa. Mangkono sabdanira Prabu Duryudana ingkang dereng kaya sing lisan. Dening utamaning nata Berbudi Balaksana lirik Berbudi mangkono Agung Denya paring dana Anggeganjar saban dina lirik kang balaksana
sitaning janma tama raras riris tang tinggal cukup prayu roringo tansah riniling lamun micara manis nitya sumeh semu harum ning norat kawe nyan tinela uri ngarah-arah nut wahyaning kala mangsa marmane para satriya kang padha ambek utami ing akuna sarep suneng ngrat
ngenaki jase sosandi ucare kunangu yenono satriya aku tapi hambek mang kono Iwang Sukma nugrani kan derajat uripe uripe nyarambai projo sang bupati Iwang Sukma mangat diluwih mugi tansah jangkung murih kayuwanan ingsun lemban Bapa Premban Begawan Sukalima Dahyuang Drona katuran puja prembagi mugi kunjuk sandhap pepadanipun Bapa Premban ingkang katemben rawuh wonten ing pasewakan negari Astina. Bapa wis sumono sumonante mlekutut monyor-monyor. Baweleh cuk kira jugrek nok nuwun inggih. Nggih. Paring prembagi paduka kira anak Prabu Duryudana. Katur ingkang bapa ing Sukalima. Tampi tangan kula kalih nggih, tampi tangan kula kalih. Ndadosaken suka kumbinaning manah ingkang bapa ing Sukalima wangsul pangestawanipun ingkang bapa katur nggih. Katur nggih paduka anak Prabu Duryudana. Kawula nak. Iya. Katampi dawah sami-sami. Dipun sekedaken pinarahipun Bapa Premban Sukalima Dahyuang Drona. Nuwun inggih nggih sampun mboten kirang prayogi kok nggih. Anggen kula ngadhep wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana. Kawula nuwun. Kakang Narpati nganggo. Nuwun wonten dawuh Yai. Katuran puji astuti. Rawuhipun Kakang Awangga. Kakang Prabu Basukarna. Puniki. Katampi tangan kekalih. Tampi tangan kula kalih. Kakang wonten wonten ing Longaya kapetekaken munggi kepenaja rumaketing Werdaya. Andayana kegiatan tumrapun Kakang wangsul. Taklimipun ingkang ngraka katur. Nggih. Katampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken pinarahipun Kakang Narpati Ngawangga sampun boten kirang prayogi Yai. Paman apa biyen ndadekake kagetingan
tiniro paman patih Haryo Sembunyi aduh Sonawi cedak maniro raketake lungguing paman patih Haryo Sembunyi mara diage matur kanthi rasa jaya kongsi tida sira paman patih Haryo Sumban kawula nuwun inggih kados menapa to kagiyating manah ingkang paman kepatosan nampi timbalan saking Padukindra kuwatosipun manah ingkang paman tanpa pepindhan nanging dupi sampun marak lenggah ngabiyantara paduka nggih raos kuwatos kula wau sirna inggih awit kaprabawan pangawas paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung tembungipun kemawon tadah wadana bebasan kinurepna wonten ing abahan pinandhutna wonten warastra ingkang lunggih putung binalang remuk sinawaraken mboten-mbotene yen to kula ingkang paman swara kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun kawula nuwun paman patih gedhe pangapuraning negara Ngastina sapa kang babati rerungkut sapa kang madangi pepeteng kejaba penyaning paman patih Haryo Sembunyi umpama paman patih duweni dosa pati yang timung kapatrapan hukum loro wadene yen sira paman duweni hukum dosa loro agung parimpermaning praja Astina kawula nuwun inggih ngestuaken ingkang adhawuh lajeng menapa keparengipun paduka nyaketaken lenggahipun ingkang paman nggih menapa badhe wonten dawuh ingkang wigatos tumrap pasewakan lan kula ingkang paman kepareng nderek midhanget yen tetra kados ngaten nggih monggo tumentra paring dawuh ingkang paman ingkang sagah ngangklungaken jangga niringaken karna paman patih kene nang seka maju sethithik sun jarwani diwentrawaca penambang kawula nuwun inggih ngestuaken ingkang dawuh leresapating sun tumiling hangulati puspita medemendah kang bani
kula ingkang paman ingkang sagah midhangetaken kanthi tetela paman pati mestine sira paman lan kang do ngadhep ngerti apa kang bakal sunandharaken ing pasiwakan Duh Radening Hari Suba ingkang anggara kasih wancine para esuk ingsun nyupena yen to ngastina dina samengko bakal bisa tuwuh katentreman tuwuh kawibawan uga tuwuh kamulyan yen to peranganing kawula ngastina bisa nampa wahyu kang tumimbing Madyapada nanging paman wungu sangka nindra panjenengan ingsun ngangen-angen kanggo sakeh wahyu tumiba Madyapada dene babar pisan Nurmana siji wae kang tinampa peranganing para Kurawa kanthi mengono tuwuh rasa kuwatirku najan tulsana wisik sandhak tampa aja-aja ora ora bisa nampa wahyu kang tuwibeng Madyapada mrukang saka kuwi tumuli aku ngumpulake para sesepuh negara dimen bisa angrembug piye carane nggone budidaya ibarate umpama dalan-dalan sing kudu dilawati yen cara-cara apa sing kudu dipun budidaya mulih sagedipun kasembadan ngastina antuk nugrahaning Gusti Karya Jagat Paman Pati Harya Sangguni kagiat arisan kapirangu parinangkut kinempet kampet dosang retnaning bawana dosang retnaning bawana yoki tukang walangati yoki tukang nasing tias yoki tukang kutu garek Sangguni ya piye Kakang Drona Purwa Nadya Wasana ngarep tengah mburi samendang ora ana kang karempit nggonku mirengke apa sing dadi dawuh pengendikaning anak Prabu Duryudana rawuh makebukan jangkaning jagat tumibaning wahyu sing bakal cipta ning Madyapada. Iki mengko ora wurung dudu garapane sapa-sapa. Ora wurung ya pun bapa sing kudu ngiguhake cara piye anggone Kurawa entuk kamulyaning jagat. Men aku ngisiki Prabu Duryudana mesti paring dawuh, "Oke wahyu tumiba Madyapada." Mangko Kastina kek Pujangga, Drona, Trepa. Engko tekane Kurawa iki kuliah kakang cacah, nedya kakang jiwa. Lah wis kaya ngono iki pun bakal iki kesendu. Pun kakang iki cocok rasaku mulahku ndingini matur ngarsane anak Prabu Duryudana sadurunge aku matur. Aku rembukan karo kowe. Iya ya kakang, iya ya syukur lek wis ngrumangsani. Jan-jane aku ki ya ora kurang-kurang sembune nggon mulang marang para putra Kurawa. Kowe kelingan ra pendadaran saka 5. Sik do nom-nom, sik do cilik-cilik, kabeh tak dadar babakan kegulang ngilmu ing samubarang. Kepara ing kanuragan ya tak ulake. Ngilmu sing apik-apik tak grojokke karo Kurawa. Kepara Pandhawa ki lungku menehi ya mung ora sepira mergo nek tresna karo Kurawa.
pengasihan tak wening Kurawa. Pengasihan iki werna-werna pengasihan nganti entek ngilmunipun Bapak tumplak blak marang para Kurawa. Mulane wong gayo kamulyan ning jagat ki ora kaya le gampang dirembug, ora kaya gampang le diucapke, ning rekoso ning lakoni. Akeh sing do ngarani jare titah ki padha golek wahyu, ning jane lak kualik ta semono. Ora kok titah sing golek wahyu, ki ora, ning jane wahyu ki golek kurungan kencana, goleki wadah sing resik, sapa sing kuat kedunungan wahyu. Kurang piye coba? Ora wis tak ulang, carane golek wahyu ki ngene, teteken ati suci pepayung budi rahayu. Teteken ati suci, rasa panggrundel, rasa ikhlas. Kuwi kudu digempake digunakake. Ora duwe kena, duwene rasa serik marang sapa wae. Jeneng ikhlas iki kuwi omong weweh. Kuwi aja ngarep-ngarep mbalike. Aja ngarep-ngarep buahe. Kuwi wong ikhlas. Kurawa ya nglakoni kaya sing dadi pituturipun Bapak. Golek wahyu. Poso sedina sewengi ngebleng ning jero kamar. Aku bareng tak inguk ki ora ijen malah karo bojone. Lah coba. Aku cara kaya ngono kok bisa entuk dalane entuk wahyu ki saka ngendi? Coba. Tekane niku kok entuk wahyu putra. Mergo nek ngebleng ana tengahing kamar. Iya Kakang Juna iya. Ngene. Cara panggayuhe kamulyan Wong Sewu anak Prabu Duryudana. Srana kangge gayuh kasembadaning sedyangenipun gayuh kamulyaning jagat niku lak wonten tigang perkawis ingkang dipun wastani Sembah Cipta. Niku Sembah Cipta ingkang angka setunggal. Ingkang angka kalih ingkang dipun wastani Sembah Jiwa, ingkang angka 3 ingkang dipun wastani Sembah Rasa. Mengko dhisik Kakang. Telung perkara Sembah Cipta, Sembah Jiwa, Sembah Raga. Ibarate kepiye ngene sing kuwi. Sing diarani Sembah Cipta. Kuwi nindakna cara ageming para luhur. Ingkang wis kinandhing awiyat jinempa ning angin. Mawa nganggo cara agama. Agama ki kabeh apik. Gumantung ning kapitayaning dhewe-dhewe. Ning sajroning Sembah Cipta kuwi ana laku sing kudu dilakoni patang perkara mungguing tataran sepisan tataran syariat. Kapindho tataran tarekat. Kaping 3 tataran hakikat. Kaping 4 tataran marifat. Kuwi gampang lek entuk nugraha saka Gusti Kang Karya Jagat waston ditamau bisa nglaksanake kanthi bener lan becik ikhlas nggone mepet marang Gusti Kang Karya Jagat. Aja kathik mung syariat ora teko cara panembahmu lek mung kandhek ana syariat ora bakal teko mergo kudu tindake tatarane. Jalane mring Gusti iki kepiye? Menoroh karo Gusti iki piye? Ben manunggal karo Gusti iki kepiye? Iya Kakang iya. Njero sing angka 2 Sembah Rasa. Kuwi maper kang panca indriya. Maper kang panca indriya. Tegese manungsa gandeng kedunungan nafsu petang perkara, alwanah, amarah, Supiyah mutmainah. Ngerti ra kowe papati apa? Alwanah. Kowe doyan gadhok iki mergo dayane alwanah. Kowe gampang nesu muring karo bojo, karo anak, karo kanca. Kuwi kedayan dayaning amarah.